Ayo, kan nembang apa? Kalau niku enten Apa? paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Piro? Piro Mas? 1 juta. Ora liwat rekeningku. Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Pakono jak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunune kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine sing 30 Oh. yuta.